Ngene lho, Guru Dena. Sing tak jaluk awakmu iki ngewangi-wangi para Kurawa. Sing sakmestine ngono Kurawa iku ya ponak aku, Guru Dena. Aku kepengin Kurawa iki sing turun tahta ana ing Kraton Ngastinapura. Dudu Pandhawa, Guru Dena. Lah terus banjur aku dikon apa iki, Sengkuni? Ngene lho. Pandhawa lan Kurawa iki rak padha-padha meguru ana ing padhepokane Saka Lima. Ya tak jaluk sing ngene, Guru Dena. Guru Durna gelem ngewangi-wangi Kurawa, mbujuk para Pandhawa supaya ne gelem ngalah karo bangsa Kurawa. Lan supaya ne para Pandhawa iki nglelakake tahta Ngastinapura iki kang jumeneng ratu yaiku ponakaku Duryodana. Sengkuni. Kepiye Guru Durna? Nek tak pikir kanthi nalarik. Pancen iki tumindake kurang apik Sengkuni. Lah maksudnya kepiye kok kurang apa iki ngono, Guru Dorna? Ngene Sengkuni ya, ngene. Antarane Pandhawa lan Kurawa iku padha-padha duweni garis keturunan dinasti Kuru. Ananging sak temene sing turun raja, sing turun tahta ana ing Ngastinapura iku yaiku para Pandhawa. Lah, nalika jaman semono, Prabu Pandhu Dewanata nitipno kraton Ngastinapura iki karo kadange yaiku Prabu Destrarastra. Lan besok yang Pandhawa gedhe lan iso ngregem pangasta panguwasa ing krajan Ngastinapura, mongko bakal diparingake. Ngono ra ngono ta Sengkuni? Ngene lho, ngene Begawan Durna. Iki ngono aku maringi solusi. Yen awakmu kepengen urip mukti, urip kepenak, urip kecukupan ora kurang apa, barang tengah cemawis yaiku kudune gelem dukung para Kurawa. Yen awakmu iki ndukung para Kurawa, bakale uripmu mukti kepenak. Barang dengah mesti kecukupan. Mergo apa? Kurawa iki cacahe 100. Lah Kandhawa ana 5. Lah, secara logika. Logikane iki nek dipikir nalar, Pandhawa ya tetep kalah musuh cacahe 100. Tak ngono ta, Begawan Durna? Ya saiki ngene ya, Sengkuni. Kepiye, Guru Durna? Pancen cacahe Pandhawa iku namung 5. Cacahe Kurawa iku ana 100. Tapi yo ngene, Sengkuni. Bedayane kekuatane para Pandhawa ora sembarangan. Kabeh wis padha nyecep ngilmu, nimba kaweruh. Lan tak gula wentah kanthi sang tak temenanan. Lah dadi kesatria-kesatria sing duweni keunggulan lan pangertan budi luhur lan piandel sing banget luar biasa ngono Sengkuni. Guru Durna. Aku iki kan maringi saran. Yen awakmu gelem. Gelem melu aku. Aku iki duweni rencana. Rencana supaya ne para Pandhawa iki sumingkir ana ing Ngastinapura. Lah besok yen ratune Duryodana iki jumeneng ratu, mongko awakmu kan bakale mukti, ora kurangan sego, ora kurangan ngombe, sandang panganmu kecukupan, apa wae kecukupan. Ora usah mangan sego jagung, sego tiwul, bakale mangan sego kepenak-kepenak, Guru Durna. Sengkuni. Ya kepiye? Aku iki ya piye ya Sengkuni? Kabeh iku padha muridku kabeh. Ya wis tak ngene ngono tak pikir sik. Aku ya rada padha-padha muridku. Bukan mihak salah siji aku ya rada kepekewo. Lah nek aku mihak sing bener ya tentune Pandhawa. Tapi aku iki ya tak pikire Sengkuni. Aku ngerti Guru Durna. Pastine nek melu aku iki bakal kepenak. Bakal kepenak Guru Durna. Leh, kaya ana Durma Gati. Ana Manengkuni, ana Ulu Dulno. Jembah pepiku Ulu Dulno. Iya, Durma Gati. Iki mau awakmu kondi kok teko kene. Aman. Aku iki mau ulanan. Aku ado-ado. Ulanan ana alun-alun. Asina ulo. Paman, weh,
Awet biyen olehmu ngomong kok ora patek cetha ta Durmagati, Durmagati. Lah iya ya, Man. Anjen aku omongku ini, aku iki ya. Mau lanan ngelanteng ilmu anuagan. Mergo aku wis merguru kalih Kanjeng Guru Durna Begawan saka limo, Aman. Durmagati. Iya ya, Man. Iki ngono aku ya ponakaku. Aku lagi mbujuki Begawan Durna supayane gelem melu anak yang pihak Kurawa. Supayane piye supayane bangsa Kurawa iki duweni kekuatan sing ora iso dikira. Ngono lho. Durmagati. Iya Aman. Ngene Aman. Aku iki ngene Aman. Wis dadi sekti, wis netep ngelmu. Halo, halo, kawan Dulno, Aman. Iya. Aman ya wis ngerti, paman ya wis ngerti. Kok nalah aku melok pletok ten omongan karo kowe, Durmagati. Iya, Aman. Paman iki ngerti nek awakmu karo para Pandhawa lan Kurawa iki nimbo kaweruh nyecep ngelmu karo Begawan Durna. Lah nek nganti Begawan Durna iki gelem ngewangi-wangi para Kurawa, tentune tak ngene to. Kurawa iki rak bakale manut gurune. Pandhawa uga ya manut guru-gurune. Lah, moko iku aku manfaatno keadaan membaca situasi. Supayane piye golek laku-lakune awake dhewe, supayane Kurawa iki iso unggul tinimbang Pandhawa. Rak ngono lho karepku Durmagati. Iya, Aman. Anjen aku ingin uwa-uwa yang dadi latu ada yang ini Aman. Durmagati. Iya Aman. Kepiye iki sengkuni ngene ya Begawan Durna. Nek awakmu kepengen mikir-mikir sik ya ora apa-apa. Tapi pikir ana, masa depanmu bakal kepenak sak anak putumu, Begawan Durna. Ora bakal kleson, ora bakal kaliren yen melu sengkuni. Ing ana ing Ngastinapura iki sing regem panguwasa yaiku Raden. Bakal iki Raden Duryodana. Lah saiki kan sing regem panguwasa Sang Prabu Destrarastra. Lah mongko saka iku kemungkinan besar sing turun tahta iki ya Duryodana, ora ngono to? Begawan Durna. Pancen ya ngono. Iku nek sak temene. Tapi iki mau kan Prabu Destrarastra iki ratu minangkane wakil. Wakile Pandu Dewanata. Lah besok yen Pandhawa gedhe rak bakal dibalekno to sengkuni. Ya, iku dhisik. Saiki wis rasane kepenak dadi ratu, ya aja nganti anak putune dadi ora ratu. Mula saka iku ya aku sek pamane Kulawa, Kurawa iki ya tetep tak unggul-unggulno supaya ne piye Kurawa iki sing dadi ratu. Ngono. Lah mula saka iku tak jaluk sekanti pemikiranmu tinimbang awakmu melu Pandhawa sing ora jelas jluntunge iku kae jawur peneng alas ngalor ngidul ngetan ngulon aluwung melu ana ing pihak ing para Kurawa. Iya Aman. Ancen yang ngono Aman. Ya wis. Yen pancen awakmu kepengen mikir sik Begawan Durna. Ayo, Durmagati. Dup bali. Iya Aman.